Bismillahirrahmanirrahim. Ya alim ya alim man utawi sapa sana wa dakhara lamun iku zikir sop marang Gusti Allah, dakharallah zikir marang Gusti Allah qablal fajri sadurunge fajar wa qabla dhulu'il samsi lan sadurunge metune srengenge wa qabla hurubiha lan sadurunge surupe srengenge istaha mongko wirang utawa isin mongko nyegah sapa Allah Gusti Allah ayu adibuna benar kelawan seksone neraka azabe neraka niki enten doa sing mustajab malih Pak sak sampune bar anten apa komentan wekdal sing mustajab malih niku antarane sakwise fajar sak jenengan bakdo adzan subuh jenengan zikir bar zikir salat subuh zikir malih sampai srengenge terbit. Jadi bar salat subuh jenengan tetep ten panggonan zikir sak mampun jenengan salat monggo tasbih monggo pokoke lungguh zikir sak mampun jenengan sampai srengenge meletek utawa srengenge terbit. Niku jenengan niku termasuk bebas saka neraka. Gusti Allah izin nek nglebokno panjenengan teng neraka. Gusti Allah izin mergo nguwasi hambane gelem zikir antarane subuh sampai srengenge terbit. Kira-kira jam piro? Sakniki subuh jam 4:15. Bar salat subuh meneng sampai srengenge pagi antawe jam salat duha niku jam 6. Setengah 6. Jam 4 nglakoni ibadah sampai jam 6. 5-6 jadi 2 jam Pak RT. Kayak jenengan saged Gusti Allah izin nglebokno jenengan teng neraka. Pripun? Saged mboten niki? Insyaallah. Nek mboten saged njukuk salat ngasar. Jenengan badhe salat asar misalnya salat asare jam 4 nggih. Jam 4 sore salat ngasar misalnya waktu akhir ngenteni lungguh terus nganti tekone maghrib nganti islepe srengenge niku doa jenengan istajab mengkian diijabah karo Gusti Allah. Gusti Allah izin nek nglebok jenengan ten neraka. Lho, penak Pak nggih. Dadi kawulan Gusti Allah penake ngoten iki lho Pak. Gelem sabar ngoten niku. Napa wae jenengan gadah hajat, gadah sesuatu hal ngeten iki kesempatan doa-doa wekdal sing mustajab ngeten iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut gedik malih nek ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Niki penting niki.